Rahim Hushaim ibnu Bashir. Nggih. Hushaim ibnu Bashir radhiyallahu taala anhu. Qala dawuh Ahmad ibnu Hambal, sapa Ahmad ibnu Hambal dawuh ngeten, lazim tu netepi sapa ingsun, mulazamah sapa ingsun. Mulazamah niku maksudnya yo tengok-tengok nong sandingan, mengambil pelajaran, nyontoh prilakune, dungokno dawuh-dawuhe niku jenenge mulazamah. Tengok-tengok nong sandingan, ndelok prilakune, nyontoh tindak lakune, dungokno dawuh-dawuhe untuk ditindakake, niku jenenge mulazamah. Lazim tu netepi sapa ingsun, netepi Husyaiman ing Husyaim, lehku netepi arba'a sinina ing dalem 4 tahun, au khamsa sinina utawa ing dalem 5 tahun. Kula niku meguru karo Syekh Hushaim bin Bashir. Jadi Ahmad bin Hambal niku Imam Hambali niku. Imam Hambali dawuh ngene, aku iku meguru nanggone Syekh Hushaim bin Bashir niku 4 tahun sampai 5 tahun suwene. Masa'al tuh durung tau takon sapa ingsun ing Hushaim. Durung tau takon sapa ingsun ing Hushaim an syai'in saking suwiji-wiji, haibatan krana wibawa, haibatan krana wibawa lahu keduwe Hushaim illa marrataini kejaba rong ambalan. Aku iku meguru sinau netepi langsung nong sandinge Syekh Hushaim bin Bashir selama 4 tahun sampai 5 tahun suwene. Neng aku durung tau takon apa wae nang panjenengane kejaba ping pindho saking gedene wibawane. Saking gedene wibawane. Dadi saking wibawane ku Syekh Ahmad bin Hambal utawa Imam Hambali iku ape takon apa-apa ora wani. Makane nek cara mbok pikir ya rada aneh. Ngeten lho. Niki nek menawa sampeyan wong sing kulino lesane ku zikir terus Allah, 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 Allah nganggo lesan. Lesane lho sing zikir Allah, Allah ngono tok. Ning terus sampai tanggulip, sampai nglindih, meh keseluruhan waktunya iku zikir Allah, Allah, Allah. Wong sing kaya ngono ku wibawa. Saking wibawane, saking wibawane. Kok umpama dingeti wong sing keset ngibadahe, iku dadi sregep ngibadahe. Saking wibawane, iku rata-rata wong ku gak wani nyawang raine ndekne. Nek nang ngarepan mesti dilu, gak wani gak kuat nyawang raine. Iku nek wong kulino wiridan Allah, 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 Allah. Lah niki Syekh Ahmad bin Hambal utawa Imam Hambali iku roh wibawane kiyaine jenenge Hushaim bin Bashir sampai 4 tahun 5 tahun lungguh nang sandingan. Iku wae ape takon iku gong tau wani kejaba ping pindho bloko mergo saking gedene wibawane. Kala dawuh sapa Ahmad bin Hambal, wa kana lan ana Hushaim sapa Hushaim iku kathirat tasbihi, iku akeh oleh maca tasbih. Wiridane apa jenenge lesane iku mung tek dienggo maca tasbih. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Bayyinal hadisi tur cetha ngendikane. Bayyinal hadisi tur cetha ngendikane. Yaqulu ngucap sapa Syekh Hushaim. Yaqulu ngucap sapa Syekh Hushaim. Ngucap baina dzalika ing dalem antarane mengkono-mengkono kabeh, ngucap la ilaha illallah ing lafal la ilaha illallah. Dadi Syekh Hushaim iku wektune dientekno nggo maca tasbih. Lah kok ana jeda-jedane antara le maca tasbih niku gendhen dienggo maca tahlil la ilaha illallah. Wa yamuddulan dawaake sapa Hushaim. Lan dawaake sapa Hushaim. Biha kelawan kalimah tahlil. Biha kelawan kalimah tahlil. Dawaake sautahu ing suarane Syekh Hushaim. Wa qala lan dawuh Ma'ruf Al-Karhi sapa Syekh Ma'ruf Al-Karhi. Ra'aitu ngipi sapa ingsun. Ngipi an-nabiyya ing weruh Kanjeng Nabi. An-nabiyya ing weruh Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam fil manami ing dalem nalika turu. Fil manami ing dalem nalika turu.
Wa huwa hale utawi Kanjeng Nabi. Iku yaqulu iku dawuh sapa Kanjeng Nabi, dawuh li Husaim maring Husaim. Lah iki sampean tak critani dhisik. Mengke ngajine rada dawa mboten napa-napa nggih. Rada molor sithik ben sampean cetha sebab niki ben mlebu tenan. Niki tak terangno dhisik mumpung tekan Ma'ruf Al-Karhi. Sampean kan durung roh ngene. Sampean dungono tak nek wayah kula ape ngaji, nek wayah kula ape ngawiti ngaji niku. Niku Fatihah kula niku durung pernah pisan wae selama ngaji kula niku meninggalkan hadiah Fatihah nanggone Syekh Ma'ruf Al-Karhi. Sebab sampean tak doy ngene. Ana wali sing kapundhute wis atusan bahkan ribuan tahun yang lalu. Atusan bahkan ribuan tahun yang lalu. Ana wali patang iji, ngoten mawon, ana wali patang iji sing kapundhute kumpul ratusan bahkan ribuan tahun yang lalu. Neng sampai dino iki, sampai detik iki, tanggal iki, bulan iki, tahun 2023 iki, niku beliaunya itu masih bisa mentarbiyah kepada murid-murid. Ijeh iso mulang murid-muridé. Dadi murid-muridé iku dadi apik karepe dhewe, do dadi kepengin ngaji karepe dhewe, dadi kepengin ngibadah karepe dhewe, do dadi kepengin wong saleh karepe dhewe. Niku mergo ditarbiyah karo Syekh Ma'ruf Al-Karhi. Dadi ana wali patang iji sing kapundhute pun ratusan bahkan ribuan tahun yang lalu. Ning sampai dino iki, yo bulan iki, yo tahun iki, niku ijeh mentarbiyah murid-murid nang donya. Salah satunya wali patang iji mau jenenge Syekh Ma'ruf Al-Karhi. Makanya kula niku durung tahu apa hadrah ngaji kok sampai meninggalkan Syekh Ma'ruf Al-Karhi. Lho niki kanggone sampean barang tak kandhani. Sampean kan do seneng ziarah le. Nang makame sapa? Mbah Jangkung. Azera. Sampean kan seneng ziarah Wali Songo. Sampean ziarah Wali Songo ku monggo. Ning ziarah Wali Songo kok nenggone Mbah Sunan Kudus, Sunan Kalijaga, Sunan Bonang kita ziarahe wong melarat iku. Sampeyan sing sugih-sugih tak kandhani, sampeyan sing sugih-sugih sing duwite akeh tak kandhani. Nek lunga umroh, iku golek paketan sing aja trima 9 dina, sing 12 dina, sing 14 dina, engko tambahane iku ziarah. Tambahane ziarah. Ziarah ya ora nang Sejangkung. Nek umroh, ziarahe nang makame Syekh Abdul Qadir Jilani, ziarahe nang makame Syekh Abdullah Alawi, ziarahe nang makame Syekh Ma'ruf Al-Karhi koyo ngeten iki. Niku ziarahe wong sugih. Nek wayah umroh ngoten niku. Ngono carane. Sing ziarah Wali Songo ku ben sing ra patek duwe dhuwit bae. Sing wis duwe dhuwit ziarahe nang kono lho nang makame Syekh Abdul Qadir Jilani, nang kono lho nang makame Syekh Abdullah Alawi, nang kono lho ziarahe nang gone makame Syekh Ma'ruf Al-Karhi. Lah ngeten iki cetha sampeyan tak kandhani. Ana makam iku kondange ra karuan. Kondang. Bahkan Gusmus Mbah Mustofa Bisri niku, Gusmus Rembang niku lho. Gusmus niku anggere pikirane sumpek rono. Anggere pikirane sumpek rono. Nang makam kono. Ora Sejangkung ora. Nang kono. Makam kondang, saking kondange nek ngundunga ku mandi. Ngundunga ku mandi. Bahkan Gusmus nek cerita makamnya itu lucu. Sampai nang kono ngopi nang pinggiran makam sak jam lu gumun. Wong mara nang makam do digendong karo do jerat-jerat. Waduh, ngono do digendongi ngoten mlebu makam ziarah. Lho ngono metu wis iso guyu karo mlaku-mlaku. Saking mandine makame. Lho iku digundongo kowe mandi. Lah makam tersebut adalah makame Syekh Ma'ruf Al-Karhi sing pasti disebutno iki. Makam tersebut niku makame Syekh Ma'ruf Al-Karhi sing disebutno niki. Makane Gusmus niku anggere pokoke rada sumpek pikirane nggih mriko. Rada sumpek pikirane mriko. Lah niku sing iso rono lak ya jelase mawon jelase ora kok ngenyek. Ya sing dompete rada kandel. Nek sing dompete iku isine brambang karo bawang. Angger dingeti dibuka dompete terus mripate drodosan tangisan. Perkara isine brambang bawang kan ya pedes nang mripat lah. Lah ngono ku ya wis cukup ziarah nang Sejangkung ngono ae sing bangsa iku. Niki wae kon kula mengusulkan ngoten lho. Niki ngajine rada dawa nggih. Syekh Ma'ruf Al-Karhi niku mboten nate kula tinggal nalika kula hadrah ngawiti ngaji. Lah niki
Syekh Ma'ruf Al-Qarhi ku dawuh ngene. Aku ku lho roh Kanjeng Nabi langsung ketika ngipi. Lho Kanjeng Nabi niku dawuh nanggone Syekh Husaim bin Bashir iki. Yaqulu hale dawuh sapa Kanjeng Nabi. Dawuh li Husaimin maring Husaim. Dawuh ngene, ya Husaim, he Husaim. Jazaka. Muga-muga paring piwales ing sira. Muga-muga paring piwales ing sira Allahu sapa Allah. An ummati saking umat ingsun khairan ing kebagusan. Basa ngono fakila, monggo den takonake. Li Ma'ruf maring Syekh Ma'ruf Al-Qarhi ditakonake ngene, antara aitahu anta utawi panjenengan, ora aitahu iku ningali panjenengan ing Nabi. Faqala monggo jawab sapa Ma'ruf, na'am yo. Husaimun utawi Husaim khairun iku luwih bagus mimma tinimbang saking perkara tadhunnu kang nyono sira. Husaimun utawi Husaim khairun iku luwih bagus mimma tinimbang saking perkara tadhunnu kang nyono sira. Radhiyallahu taala an Husaim. Radhiya muga-muga paring ridho Allah taala sapa Allah taala an Husaim saking Husaim. Ngeten ceritane niki wau. Dadi ngajine mangke pamane rada panjang nggih ngapurane. Ngeten. Husaim niku wali kondang. Kurang hebate jenenge Ma'ruf Al-Qarhi. Kurang hebate tapi ya jenenge Ma'ruf Al-Qarhi. Lho ngono ku derajate iku jek sak ngisore Husaim. Sak ngisore Husaim bin Bashir. Lah Husaim bin Bashir niku lho iso dadi wali kondang kaya ngoten niku. Niku mergo seluruh waktunya, seluruh umurnya, seluruh pikirannya iku ditujukan mung kanggo zikir, kanggo eling pangerane, nggo muji pangerane, nggo ngalem-ngalem nanggone pangerane. Dadi wektune, umure, cangkeme, suarane iku entek dienggo muji-muji, dienggo ngalem-ngalem, dienggo ngeling-eling pangerane. Lah nek jenengan terus carane berpikir ngene. Nek umpama aku kaya ngono ngliwet apa ya? Sampeyan berpikirnya mesti ngono. Nek umpama aku ngono iku ngliwet apa? Lah niki sing butuh tak terangno sing kaya ngoten niku dadi panjenengan roh. Ning sampeyan tak critakno urutane dhisik ngene. Asline iki ngene. Tandane waline Allah, tandha wali lho iki, tandha wong iku wali. Iku syuluhu billahi ta'ala wa firaruhu ilallahi ta'ala wa himmatuhu ilallahi azza wa jalla. Maksudnya ngene, tondo nek wong iku wali iku sibuke pikirane, krenteke atine iku isine mung Allah bloko. Sibuke pikirane, krenteke atine iku isine mung Allah bloko. Tondo pertama wali. Wali ku tondone ana telu. Sing nomor 1 syuluhu billahi ta'ala. Sibuke pikirane, krenteke atine iku isine mung Allah bloko. Sing nomor 2 wa firaruhu ilallahi ta'ala. Lumayune atine, sandarane atine iku mung Allah. Lumayune atine, sandarane atine iku mung Allah, iku wali. Nek sampean kan ora. Nek sampean kan cetha. Gene bengi iki nek iso guyu-guyu mergo nang sak jono duwite. Gene bengi iki cek bunga mergo nang omah jono beras akeh, jono bumbu akeh, jono sembarang akeh. Nek delalah nang omah duit kok sak rupiah wis lali gambare. Beras wis sak las wae ra ono, bumbu ra ono, sembarangan ra ono. Sampeyan raine mesti mingkup. Kaya-kaya donya kaya ape kiamat sesuk. Karo muni nang balane urip ki diterusno ta ora nek mengene rupane. Sampeyan mikir ngono. Mergo napa? Sampeyan iku kumandele atine, lumayune atine ora nggone Allah. Rumangsane sampeyan sing ngekeki uripku dhuwit. Rumangsane sampeyan sing iso nguripno beras. Rumangsane sampeyan sing iso nguripno bumbu. Lah nek ana wong kok lumayune nggone beras, sing nguripi berase, sing nguripi duwike, sing nguripi bumbune, sing nguripi pangkate, wong sing kaya ngono ku mesti akeh susahe. Mergo napa? Duwe iku iso tambah, iso sudo saben wektune. Dadi anggere raine, anggere dompete mingko, melu mingko raine. Dompete melar, melu melar raine. Wong sing kaya ngono ku lho, sing lumayune atine nang gone sak liyane pangerane, wong sing kaya ngono ku mesti akeh susahe. Udan susah.
Oh, udan ngene iki kok terus piye? Basa panas yo kenten susah. Wah, malah panas ngene iki terus piye? Yo mati ae kok panas susah udan susah. Sebab napa wong sing lumayune atine ku mandiri atine ora nunggone pangerane iku mesti akeh susahe. Dadi ciri wali sing kedua niku lumayune atine, sandarane atine iku namung nunggone Allah bloko. Sing nomor telune wa himmatuhu ilallah azza wa jalla. Sejaning uripe nyawa sak ragane, sejaning uripe nyawa sak ragane iku tujuane mung nanggone Allah bloko. Iku ciri wali. Ciri wali. Lah ana wong kaya ngono iku. Wong kok iso perenteke atine sing dipikir mek Allah bloko. Sejane uripe mek Allah bloko. Sandarane atine mung Allah bloko. Ana ngono iku, ana ta ora? Ana. Lah carane piye ben iso kaya ngono iku? Carane piye ben iso kaya ngono iku? Nek mbok takokno carane piye, niku ulama ngekeki patokan ngene. Sing iso ndadekno tenange atine menungso. Sing iso ndadekno tenange atine menungso sampai ndekne mung kepengin tumuju nang gone Gusti Allah bloko. Iku keyakinan telung perkara. Tak baleni, sing iso ndadekno jenjem ayeme atine menungso mung kepengin madhep nang gone Gusti Allah bloko. Iku nang jero atine kudu ana keyakinan telung perkara. Keyakinan telung perkara niku sing nomor setunggal ma'rifatullahi annahu khaliquhu wa raziquhu wa mudabbiruhu yuhyihi wa yumituhu. Dekne meyakini nang kelenging ati, meyakini sak jroning telenging ati nek Gusti Allah niku sing nitahake samudayane. Gusti Allah niku sing paring rezeki samudayane. Gusti Allah niku sing ngatur samudayane. Gusti Allah niku sing nguripake, sing mateni samudayane. Cara bahasa kula ngeten ben sampeyan cetha. Cara bahasa kula. Nabi Musa iku tau takon nang Gusti Allah. Gusti, piye carane sampeyan ngurmati ngurmati makhluke jenengan? Piye sampeyan carane ngurmati makhluke jenengan? Terus Nabi Musa diperintah karo Gusti Allah. Kowe golek watu sing nang dasar segara. Watu sing gedhe sing nang dasar segara. Terus kon goleki watu nang dasar segara. Entuk tenan. Nang dasar segara sing paling jero lho, entuk watu tenan. Basa entuk watu tenan terus digledakno nang ngarepan karo Nabi Musa muni ngene, terus sepundi Gusti? Pecah watu iku. Waro-waro dipecah tenan jedher. Iku jerone jono watune. Lah terus pripun iki? Wonten watune malih pecahne. Jedher. Keri-keri iki jono watune nek. Jono watune nek. Kok dipecahne jedher. Ana watune nek. Lho ngono ku sampe ping 7. Basa wis ping 7 karek cilik sak kepelan, watu sak kepelan. Lah terus pripun Gusti? Pecahne. Kira-kira bisa dipecah jeder. Lho iku ana semute. Ana semute. Lho semut sing nang jero watu lapis semono, lek watune nang jero segara. Lho ngono ku Gusti Allah iku ora tau kentekan dalan, gak tau kentekan cara kanggo nyukupi kawula. Gusti Allah niku lho ora tau kentekan dalan, gak tau kentekan cara kanggo nyukupi kawula. Lho ngene iku Nabi Musa dikandani. Terus semut niku dos pundi Gusti? Lah yo pikir semut nang jero watu sak semono, watune nang dasar segara. Lho ngono wae jek iso mangan. Semute jikok sak Musa. Basa semute dijikok. Jebul semute niki teng sikile wonten sete. Sete dijikok. Sete dikek mangan karo Allah. Kari-kari sete yo kadasen. Lah kadase iku metu bakterine pirang-pirang. Bakterine setiap siji yo dikek rezeki karo Gusti Allah, dicukupi Gusti Allah. Gusti Allah iku maha kuwasa. Ora tau kentekan dalan, gak tau kentekan cara kanggo nyukupi kawula. Lho wong niku lho iso pikirane mung tumuju nang gone Allah bloko. Kerenteke atine mung tumuju nang gone Allah bloko.
Dekne ora gatekno perkara liya, ora kepengin perkara liya, ngono kuwi iso. Ning syarat sing nomor 1 dekne mantep keyakinane nek ngerti nek ora ana sing nitahake samudayane kejaba Allah. Ora ana sing paring rezeki samudayane kejaba Allah. Ora ana sing ngatur samudayane kejaba Allah. Ora ana sing nguripi sing mateni samudayane kejaba Allah. Samudayane ku apa? Sampeyan tak elingno. Paribasane nang lumahing jagat kuruping langit ku lho, gak ana bleduk-bleduk. Mboten kok trima pasir. Bleduk selas wae sing kuat geser saka panggonane kejaba nek dikersakake. Sampai Gusti Allah ku ngersakno. Bleduk sing manggon nang kukumu ku lho, sing manggon nang kukumu bleduk siji ku. Iku bleduk iku mang nang kukumu nemplek nang kukumu ku sebab apa? Taun pira, sasi apa, tanggal pira, jam pira, menit yang kepira, nempleke sebab apa? Lho ngono ku kabeh wis direncanakno karo Gusti Allah kawit di zaman semono. Engko bleduk iku mung ilang kok kukumu, ilange sebab apa? Jam pira, tanggal pira, dina apa, sasi apa, taun pira, ilange sebab apa? Ngono ku karo Gusti Allah ya wis ditemtokno kawit di zaman semono. Padha godhong pelem sing nang latar kulon niku lho sing mujur ngalor. Lho niku bakale garing taun pira, sasi apa, tanggal pira, garinge sebab apa, tibane jam pira, menit kepira. Lho ngono ku lek tiba kopan iki lho tekan lemah mulak-malik ngene ping pira. Lho ngono ku ya ditakdirno karo sing kuwasa wis direncanakno kawit zaman semono sadurunge godhong iku ana. Lho nek ana wong keyakinane mantep Gusti Allah ku ngatur samudayane perkara, mulai sing paling gede sampai sing paling sepele. Niku wong sing kaya ngono ku ya tumujune atine ora ana liya kejaba nenggone zat sing mengatur, merencanakan dan menentukan samudayane. Sebab napa? Kok umpama kowe iku usaha budidaya. Bahkan lemu usaha lemu budidaya ora trimo kowe bloko, kowe mengerahkan manusa sak donya. Manusa sak donya mbok kerahno, mbok kon ngewangi apa sing mbok karepno, kabeh do budidaya. Nek Gusti Allah ora ngersakno ya tetep ora bakalan tumiba. Suwalike senajan mbok enteni nganggo ngiler ngono bloko, engko ter ngono bloko, ning Gusti Allah ngersakno ya tetep bakal mbok tampa, tetep bakal mbok rasakno. Sebab Gusti Allah niku maha ngatur samudaya, mulai perkara sing paling gedhe kaya apa utawa cilik jlimet kaya apa. Sadar sing kaya ngeten iki? Nek ana wong sadar bahwa Allah niku maha merencanakan, mengatur samudayane, monggo wong sing kaya ngene iki isine mung kepengin madhep nang gone pengirane. Makane wong sing kaya ngeten iki iku ya ora tau duwe bingung nalare. Sebab Gusti Allah ora tau kentekan dalan, gak tau kentekan cara. Sayyidina Ali lho, Sayyidina Ali jenengan mantune Kanjeng Nabi. Niku zaman Islam anyar-anyaran. Niku uripe ya rada fakir, rada kekurangan. Delalah esuk-esuk Sayyidina Ali niku jatah pangan ora duwe. Duit ya ora duwe. Pikiran rada susah mergo kebutuhane akeh. Wis bismillah cah, tak mangkat nang pasar. Nek menawa nang kono iso golek-golek ta apa, engko butuhku apa-apa, nguluru kebutuhan sedina. Sayyidina Ali ngono. Keri-keri lagi mangkat teko omah, mlaku lagi pirang atus meter ngoten. Ana wong salam, "Assalamualaikum Sayyidina Ali." "Waalaikumsalam." "Badhe teng pundi?" "Badhe teng pasar." "Lah napa?" "Nggih badhe nyambut gawe." "Beneran nek ngoten?" "Beneran. Kula niki nggih badhe teng pasar. Badhe dodol unta. Tulung unta kula niki dolno tak teni teng mriki, cara bahasa kene, engko angger pun payu 3 juta mawon, mangke bagian kula 3 juta. Soal engko sampean dol 4 juta, pun 5 juta, pun 6 juta pun terserah jenengan, sisane jenengan. Kula butuh 3 juta mawon. Kula teni teng mriki. Nggih nek ngoten, wong pancen tujuan kula teng pasar badhe luru pocokan. Tur mlaku tenan unta dituntun. Basa unta dituntun, entuk rada adoh, lho niku disalami wong nek. "Assalamualaikum Sayyidina Ali." "Waalaikumsalam." "Badhe teng pundi?" "Badhe teng pasar." "Badhe lan apa?" "Badhe sadi unta." "Oh, kebeneran nek ngoten. Kula niki nggih badhe teng pasar. Badhe tumbas unta." "Lah ngoten niku 6 juta angsal ta mboten?"
Saya dinali tuh mikir lho, piye cah? Mau kongkone mek 3 juta aja. Ngenyang pertama langsung 6 juta, wah. Bejo apa iki? Gua langsung duwekno ngono ae. Untuk sampean yo kita cok kukur-kukur. Niki wong jane ajeng 9 juta ya. Teng mriku lho dinyang 8,5 juta betul kula paringno kiting mak tenan. Cara sampean nyasih tambah kiting. Lha iku Sayyidina Ali terus diwehno ngoten mawon. Basa diwehno terus dene balik nemoni sing ngongkon ngedolno. Niki lho kula dol payu 6 juta. Nggih pun sesuai perjanjian awal kula niku anggere 3 juta nggih pun. Dene kok payu 6 juta nggih bejane jenengan sing 3 juta niku nggo balik iku kanggone jenengan. Wis Sayyidina Ali terus nggih pun matur nuwun nggih padha sae nggih. Sayyidina Ali mulai kondur. Basa kondur niku karepe wong duwe maratuwa cah golek duit jebul kepenake ngene. Kene iki nek bendina ngono ya atake ngono to. Eling maratuwane Kanjeng Nabi, eling maratuwane Kanjeng Nabi. Wah nuwono jajan maratuwa cah ngaturi apa-apa. Mara nang Kanjeng Nabi karo bandel ndas. Karo ikhlas cara sampean. Ikhlas seneng. Kanjeng Nabi wis nang ngarepan omah. Ngono ngarepan dalem karo muni. Bar tok duit akeh dari Kanjeng Nabi. Bar tok duit akeh. Enggak jenengan kok perso. Yo ngerti ae. Sing ngongkon dodol iku mung malaikat Jibril. Sing nopo malaikat Mikael. Sing ngongkon dodol utawa malaikat Jibril. Sing nopo malaikat Mikael. Dadi pantes nek dikai duit semono brae. Sampeyan mudeng ngoten niku sing kuwasa ku lho gak tau kentekan dalan, gak tau kentekan cara kanggo nyukupi kawula. Lah mergo kaya ngoten niku nek ana wong kok keyakinane manjing tenan, mongko dhewe isine omong kepengin madhep pangeran. Sebab Gusti Allah niku Maha merencanakan, Maha menentukan, Maha mengatur semua isi alam. Jadi dia ya tenang-tenang. Lah terus sampean mikir ngene. Nek umpama ngono ku ayem tenan tambah bingung ya, Kang. Ketok aku nek ora ngono. Terus ana sing batin rada adoh ngene. Aku ketoke nek anut cah iku kaliren tenan aku. Sing ngaji rada-rada batin ngono, aku anu cah kae ketoke nek kaliren tenan. Omahku lho wis asale kenteng balik welet iki. Anu cah kae. Sampeyan tak kandhani ngene. Sampeyan iku dadi wong sing mbok andalno iku dudu iman. Sing mbok andalno ku mung akal. Lah sampeyan ngandelo kali kula. Akale manusa iku terbatas kemampuane sing digenahi mek sithik bloko. Lah mergo sing mbok kandhakno ku akal, mongko angger akale sampean ora gaduk iku selalu mbok anggap ora ana. Angger akal gak gaduk kok mbok anggap ora ana. Iki masalah tenan lho iki kanggo keyakinan. Masalah tenan. Misalkan sampean tak kandhani. Omah ngene iki lho, omah ngene iki iku ndak pasir pirang rit yo. Sampean sing tukang terus muni jawab ngene. Sing kono omah sapa? Gubuk ngene omah yo sekarang dhewe. Gubuk model ngene iki ndak pasir pirang rit yo. Sampeyan sing tukang kan tetep rong rit yo cukup kan? Rong rit cukup ta? Cukup. Wong sampeyan tukang kan paham. Ning nek pertanyaane tak ibu siji. Rong rit iku pirang las? Rong rit iku pirang las? Sampeyan kan ora paham. Akal iku kemampuane sithik, Bro. Genah nek rong rit nek ditakoni pirang las wis ora ro. Apa nek kok tak takoni, Dek ben pasir nek tuku kok sapa? Sing dienggo nganggo terke sapa? Ketika munggahno ku lho, cedukane ping pira? Ketika ngedono, cedukane ping pira? Dek ben kok kali ndi? Lah asale pasir ku mang watu kok gunung ndi? Ketika dadi pasir ku tatapan karo balane ping pira? Lah nek pertanyaane ngono tembulet ta ra? Akale gaduk ta ra? Ora gaduk. Makane kanggone sampean sing ngandalno akale mbok kon tenang iku ora iso. Wong nek kepengin tenang madhep pangeran, sing diandalno kudu keimanan, sing diandalno kudu keyakinan. Iku padha ketika sampean tak critani. Sampeyan mergo sing didukno akale. Ketoke aku nek kepengin duwe duit, kepengin aku nek duwe kaya, kepengin aku nek duwe bondo kok carane nomor 1 kerja. Ya ta ra? Nomor 2 maling. Wis maling lah. Nomor 3 utang bank. Nomor 4 jalur warisan. Nomor 5 nemu. Nomor 6 apa? Nyopet maling niku padha. Wis nomor 6 apa jajal ya? Wis nomor 1 kerja, nomor 2 maling. Nomor 3 utang bank, nomor 4 untuk warisan, nomor 5 nemu, nomor 6 apa jajal itu men? Agel titik. Kan ya angel sampean. Angel ta? Angel mergo akal bloko. Akal bloko. Sampeyan tak kandhani jajal ngitung munggah.
Jajal ngitung munggah. Siji loro dhuwure tekan 1000, 1000 munggah 1 juta, 1 juta munggah 1 miliar, 1 miliar munggah terus 1 triliun, sak dhuwure triliun jare sampean ora ono. Sak dhuwure triliun jare sampean ora ono. Sing kandha ora ono ku sapa ngono kok? Sak dhuwure triliun niku jo ono angka sing bahkan lebih banyak dari yang Anda tahu. Ning perkara akal orang gaduk terus coba anggap ora ana jane sing ana ku lho sing sak akal ngerti iku sak kuku irenge sak pucuk bloko ijo ono miliaran bahkan triliunan tumpukan angka di sana. Ning perkara akal ora gaduk terus mbok anggap ora ana jane luwih akeh tinimbang sing mbok ngerteni bloko. Ya padha carane nurung pangan cara sampean nomor 1 kerja, nomor 2 maling, nomor 3 utang bank, nomor 4 untuk warisan, nomor 5 nemu. Lho mek iku bloko. Jane dalan pangan iku ana miliatan bahkan triliunan cara ning perkara akalmu ora gaduk terus coba anggap ora ana iku masalahe. Jane dalan pangan dalam kecukupane kawula iku ana miliatan ora trimo ewon. Lah sampean kon ngitung gaduk mek 5 bloko padahal dalan pangan dalam kecukupan iku ana miliatan bahkan triliunan cara ning perkara akalmu ora gaduk terus coba anggap ora ana. Kanggone wong-wong sing kulino ngedukno akale ora mungkin kok iso kuat keyakinane. Kanggone kanca-kanca sing iso kulino ngedukno akale gak mungkin kok iso tenang atine sumende nggone pangerane. Makane wong-wong sing kulino ngedukno akale mbok kon kepenak uripe ora iso selawase. Ora iso ora bakalan tenang selawase. Sebab dene menafikan kekuasaane pangerane. Sing kuwasa iku lho gak tau kentekan dalan, gak tau kentekan cara kanggo nyukupi kawula. Lho ngono lek mbok batesi mek nganggo 5 bloko ya padha karo sampean. Aku ketoke nek buku cah iku kok remuk uripku. Perkara ya iku mang cara aku jare sampean, aku nek gak ubah-ubah gak mamah. Nek gak gelem kangelan gak mangan. Lho iku lak cara akal mah. Iku cara akale sampean, ngoten lho. Jadi wong iso atine bener-bener tumuju nang gone sing kuwasa. Dekne tenang tenan lek tumuju nang gone sing kuwasa, mergo nang jero atine dekne kudu mancep keyakinan Gusti Allah niku lho sing nitahake samudaya ning perkara. Gusti Allah niku lho sing paling kecukupan, paling rezeki samudaya ning makhluk sing ana. Gusti Allah niku lho sing ngatur, sing menentukan samudaya ning perkara. Gusti Allah ku sing nguripi, sing mateni samudaya ning perkara. Sing nomor lorone wong niku nek kepengin keyakinane mantep nang gone pangerane, dekne iso tenang le tumuju nang gone pangerane, iku ma'rifatul akhirah annahu yabqa fiha. Dekne menyadari yakin nang jero atine. Menyadari yakin nang jero atine nek akhirat iku bakal selawas-lawase lawas tanpa ana pole. Selawas-lawase lawas tanpa ana pole. Lah nang akhirat mergo selawas-lawase lawas gak ono pole. Nang akhirat ku koyo nang donya kene. Ya ana sing uripe kepenak, ya ana sing uripe sengsara. Ya ana sing uripe lara, ya ana sing uripe sehat. Nang akhirat yo ngono. Lah cilaka sengsarane enak kepenake iku ditentukan tergantung sepiro jumlah sangune. Tergantung sepiro jumlah sangune. Wong urip ku lho nek kurang uripe rekoso. Sampai kerumpuan utang, buta orang kecukupan, loro. Wong urip nek kurang loro. Nek kurang loro. Lah kudune sampean ngerti, sangu akhirat niku lho lek nglumpukno ya saikine. Sangu donya lek nglumpukno ya saikine. Lah nek umurku mbok entekno nggo budak sangu donya, sing banget sediluke ya mesti mbok tinggalake. Mesti sangu akhirat kan sak kobre nek ana aturan, wektune iku jenenge wong gendeng akale. Lah kenapa kok gendeng akale? Kenapa kok gendeng akale? Wong urip ku nek kurang lara. Lah ora ono wong sing gelem lara. Wong urip ku nek kurang sengsara. Ora ono wong gelem sengsara. Lah wong ku nek sangune kurang ya sengsara. Sampeyan katur sira iso mikir ngene. Sampeyan ape nang Kudus sangu 100.000 cukup. Sampeyan ape nang Semarang sangune kudu 300.000. Nek sampeyan ape nang Jakarta sangune kudu 1 juta. Sampeyan ape nang Bandung sangune kudu 5 juta. Semakin jauh perjalanan, semakin banyak sangu sing dibutuhkan. Lah nek urip nang donya ku mek 20 taun, sangune kudune mek sithik. Kudune mek sithik bloko. Lah urip nang akhirat iku ora trimo 600 utawa 20 miliar tahun. Ora trimo 20 triliun tahun sampai gak ono angkane.
kudune kan sangu sak bra-brae. Lah sangu sak bra-brae iku lho le nyawisno ku saikine. Lah nek wong ora nrimo mbok tekno nggo budak sangu donya. Sementara sangu akhirat ora mbok meno. Lah iku ketok nek akale ora sempurna sebab urip nang donya iku paribasane ngene. Awakmu mbok kloro, nyawamu mbok entekno, umurmu mbok entekno. Awakmu mbok kloro, nyawamu mbok entekno, mbok kerja awet lahir sampai pol tuwa. Lho ngono ku pol-polane ya mbok tinggal bloko. Iku nek trimo urusan donya. Sing selawase ra iso mbok tinggal iku nang akhirat mangke. Lah sampean kudu roh ngene, kudu roh tenan. Lara ku lho nek lara donya. Lara ku nek lara donya, jek iso mbok pecahno, paling banter pecat nyawa. Lara ku nek lara donya, iso mbok pecahno, paling banter pecat nyawa. Lara ku nek lara donya, jek iso sambat tangga, jek iso sambat bola. Tur yo paling banter mbok pecahno lah paling banter pecat nyawa. Angger nyawane wis lunga, larane melu lunga. Sengsarane melu lunga, iku nek donya. Ning nek lara ku lara nang akhirat kono. Iku larane luwih dening lara sing ora iso dibayangno. Rambute lara, kulite lara, untune lara, busine lara, matane lara, hidupe lara, gijine lara, kukune lara, tangane lara, sendine lara, kecut-kecut, kerjot-kerjot. Larane ora iso dibayangno akal manungsa. Lek tanpa winates mangsa ora trimo 100 tahun. Ora trimo 1 miliar tahun, ora trimo 1 triliun tahun, gak ono ngkone. Piye lape betahno? Lek ora iso sambat sapa wae. Lho kudune nek wis sadar kaya ngeten iki kan wektune iku dialokasikan kanggo golek sangu akhirate. Dene urusan donya iku sak kobere wong mek sediluk ngono wae. Mbok betahno ya iso, mbok sangga ya iso. Paling banter pecah nyawa, angger pecah nyawa larane lunga. Makane wong sing iso madhep nang gone pangerane, tenang atine sing digoleki mung pangerane, iku syarat nomor lorone nek ndekne menyadari betul duwe keyakinan nang jero atine nek akhirat iku langgeng selawase sing gak ana pole. Sing nomor 3 ngene. Wong niku iso ndekne madhep manteng nang gone pangerane sing dituju ya mung pangerane. Iku nek pancen ndekne ma'rifatud dunya annahu fanin la yabqa. Ma'rifatud dunya annahu fanin la yabqa. Dekne menyadari betul bahwasannya dunia itu mek sediluk, mek sawetara. Dunia itu mek sediluk, mek sawetara. Dek mono sampeyan ijeh bocah saiki wis ban-ban bocah. Nek cara mbok pikir maneh wong urip kira-kira ya 70 tahun. Lek sampeyan saiki wis 55. Sampeyan saiki wis 55. Lho kok karek 5 bodol ya? Karek 5 bodol, lah 5 bodol wis kalung tekan suro karek 4 bodol tambah 3 sasi, tambah 8 sasi. Lho, cukup yo. Karek kukute, apa mau ngendi parane? Apa meneh kok sing arep wis swidak iku wis masa tenggang yo, dilukas kadaluwarsa. Kukut ora ono lek iso urip ora iso. Kukut. Lha perkara kukut lek ngono kuwi jek peng-pengan kerja luru donya. Lho ngene ku cara mbok pikir to piye? Makane jane nek berpikir ngene. Manusa niku kasusun saka raga karo sukma. Ngoten nek cara dipikir iki ben kepenak nek nerangno. Manusa niku kasusun saka raga karo sukma. Raga iku sak petara, sediluk sak petara. Sebab untu asale genep ya nyelot ilang, nyelot entek. Mripat iki lho mripat asale nek dienggo ngeti bendir cetha. Mripat nek asale nek dienggo ngeti bendir cetha. Lho niku nyelot wae nyelot rapatek ketara. Sing ijeh cetha terus ku mek dhuwit karo rondo adu lah ketok. Ketoke ngoten nggih. Dadi mripat e wis rusak cetha. Sikil lho nggo pelaku jejeg. Lho ngono ku nyelot wae ya nyelot ora jejeg. Sing jenenge raga niku namung sediluk namung sawetara. Sing selawase lawas tanpa winates mangsa iku sukma. Tanpa winates mangsa ora trimo 1 miliar tahun, ora trimo 1 triliun tahun, gak ono ngkone. Niku sukma sing selawase. Lah rata-rata jenengan awit tangi turu sampai turu maneh selama uripe. Awit tangi turu sampai pendak turu maneh selama uripe. Iku umure trimo dintekno nggo ngopeni ragane. Sementara kanggo sukmane mung sak kobene nek ana turan wektune. Nggih ta mboten kira-kira. Tangi turu cek-cek mripat terus umbah-umbah. Nggo raga tanggo sukma. Ragane bar ngono terus isa-isa. Nggo raga tanggo sukma.
Bar ngono to mangkat sawah. Raga tasukma. Terus awan-awan mulai turu sayang, engko ben iso mangkat lendang mangkat sawah neh, raga tasukma. Sampai sak turune nggo raga kabeh, pendak turu. Awit tangi turu sampai pendak turu, sak matine. Iku trimo dicurahkan nggo ngopeni ragane. Mbako nang Sumatera sampai ngerong nang jero lemah. Ape nggo tuku gelang, nggo ngopeni raga ta nggo ngopeni sukma? Ragane, ya Allah. Dadi wong niku raga niku namung sawetara. Sukma niku selawase tanpa winates mangsa. Ning aneh wong kaya kula panjenengan sedaya, awit tangi turu sampai pendak turu sak matine. Iku umure, nyawane, tenagane, pikirane trimo dientekno nggo ngabdi kanggo ragane sing sedhilung tas bakal ditinggalake. Sementara kanggo sukma sing selawase tanpa ana watese malah mung sak kobere nek trimo ana turan wektune. Dadi apa mangkat kerja diampiri kancane, aku durung salat tak jeking sediluk ya, ngono tadi ya, ngono jeking sediluk tenan. Cepet assalamualaikum badan tenan. Lha iku piye cara wong kok ngono iku? Tak jeking sediluk, jeking tenan ya sediluk tenan. Lho ngono iku masyaallah uripe awak dhewe lek niki ben mboten kedawan jane nggih durung rampung wong niki. Kula nulisno jenengan niku 2 lembar jane iki dereng kalung sepucuk pun nang tingene mawon. Intine ngeten niki wau kan jenengan roh ceritane Husain bin Bashir. Husain bin Bashir niku wali sing keramate niku ngungkuli Syekh Ma'ruf Al-Karfi. Lah Syekh Ma'ruf sapa Syekh Husain bin Bashir niku iso dadi wali keparek tenan karo pangirane. Niku mergo ndekne mulai krenteke atine, obahe pikirane, sak obahe ragane niku namung kanggo tumuju, kanggo mikir, kanggo madhep nggone pangerane. Sehingga ndekne banget luhure derajate. Makane terus sampean tak kei cerita ngene, tandane wali ku ana 3. Sing nomor 1 syughuluhu billahi ta'ala. Sing nomor 2 wa firaruhu ilallahi ta'ala. Sing nomor 3 wa himmaduhu ilallahi azza wa jalla. Tandha wong iku keparep tenan dadi kekasih sing kuwasa iku ana 3 perkara. Sing nomor 1 sibuke pikirane, krenteke atine, isine atine ku mung tumuju Allah bloko. Dadi sibuke awake, sibuke pikirane, krenteke atine ku mung tumuju zat sing nemtokake samudayane, mung nanggone Allah bloko. Sing nomor 2 lumayune atine, sandarane atine, kumandele atine iku mung nanggone Allah bloko. Dadi beda karo kula panjenengan. Jenengan duwite entek bingung. Mergo cara sampean sing ngekeki kecukupan dudu pangeran, sing ngekeki kecukupan adalah duit. Sing ngekeki urip dudu Gusti Allah, sing ngekeki urip adalah duit. Wong sing kaya ngono iku mbok kon kepenak ora iso. Sing jelas wong sing kaya ngono iku gak iso keparek karo sing kuwasa. Wong iso keparek tenan karo sing kuwasa iku nek dhekne yakin kecukupan iku sing maringi sing kuwasa. Dene dhuwit apa lewat apa iku namung sekedar perantara bloko, namung sekedar lantaran bloko. Dadi wong niku iso keparek tenan karo sing kuwasa nek lumayune atine, sandarane atine, kumandele atine ku mung nanggone Allah bloko. Sing nomor 3 wong niku iso dadi wali, ciri-cirine iku nek sejaning uripe nyawa sak ragane iku mung tumuju nanggone Allah bloko. Dadi sejaning uripe nyawa sak ragane iku mung tumuju nanggone Allah bloko. Pertanyaane ngene, ngono iku apa iso? Jawabane iso. Nek pancen kawula iku mau iso duwe keyakinan 3 perkara. Dadi sampeyan ngandelo wong sing iso tenang atine, mung tumuju madhep tok nanggone pangerane. Iku nek ana 3 perkara, keyakinan 3 perkara sing tumancep nang jero atine. Sing nomor 1 ma'rifatullahi annahu khaliquhu wa raziquhu wa mudabbiruhu yuhyihi wa yumituhu. Dene yakin sak yakin-yakine, keyakinane tumancep nang gone telenging atine nek sing nitahake samudaya iku mung Allah bloko. Sing paring kecukupan nang makhluk samudaya iku mung Allah bloko.
Sing ngatur samudaya masya bleduk sakelas. Iku sing ngatur yo Allah bloko. Sing paring urip paring pati niku namung Allah bloko. Cara bahasa kula ngeten. Nang lumahing jagat kuruping langit iku gak ana perkara cuwili kaya apa sing waluput saka kendalining sing kuwasa. Ora ana perkara cuwili kaya apa sing waluput saka kendaline sing kuwasa. Paribasane ngene. Rambute sampean sing nang pilingan iki lho sing nang pilingan, sing seler iki lho sing seler. Iki madhep mengarep iki sing madhepno ya Allah. Lah sing madhep mengarep iki pirang las iku ya ditentokno Allah. Lah madhep mengarep iki lho sebab apa? Engko balik madhep mengisor sebab apa? Tanggal piro? Dina apa? Sasi apa? Taun piro? Madhepe sebab apa? Ngono ku yo kabeh wis Gusti Allah wis nentokno. Dadi nang lumahing jagat puruping langit ora ana perkara cuwili kaya apa sing waluput saka kendaline sing kuwasa. Paribasane ngene, paribasane. Sampeyan kan ra roh awake dhewe. Misalkan tak takoni, saesuk sampeyan jam 6 mangan apa? Gak roh. Wis misalkan jarak sesuk aku mangan sego, saya pastikan bahwa sesuk jam 6.4 aku mangan sego. Ning nek sampeyan kon mikir, berase ndek mben sing tandur sapa? Sing matun sapa? Sing daud sapa? Sing ngedos sapa? Lah ketika pindah tekan bojomu ku lho, iku sing dodol sapa? Terus ketika dipesusi, iku le muter bojomu ku lho, le ngesok muter tangane iku ping pira? Apa meneh kok tak pertanyaane ngono malah sampean ora roh. Lho ngono ku karo Gusti Allah sedaya wis ditentukan awit zaman semono. Makane biyen iku ana wali nang Jepara kono, nang Mayong Jepara. Lho iku ketika bojone garwane iku ape kon nyelefno, iku gene langsung dipeseni. Bunyai gabah iku lho selefno. Gabah iku bakal dadi beras dadi rezekine Cina. Gabah iku bakal dadi beras dadi rezekine Cina. Terus karo bunyai mulai diselefno ngono ae di sok pojokan. Kiai iku berase pirang-pirang. Delalah mbosok beras entek, karek iku mang bloko. Lho ngono ku tok ana Cina pirang-pirang dosowan ning kiai iku mang. Bunyai iku langsung eling, astagfirullah. Iki betul dawuhe Abah biyen. Bahwa beras iki bakal dadi rezekine Cina terus dimasakno. Dipangan karo Cina. Lho ngono ku ana. Bahkan kiai iku mbok takoni ngerti. Ndek ben sing nandur gabah iki mang, iku wong Ciamis kono. Sing nandur berak las-lasan sing iki jenenge iki. Sing nandur sing iki jenenge iki. Sing ngedos jenenge iki dimot karo treke iki tekan kene tanggal semene dituku bojoku utawa tak tuku aku. Dina semene tak dokok nang kene. Lho ngono ku wis ora urutane rezekine. Kanggone orang-orang seperti itu. Pancen apa? Gusti Allah niku wis menentukan samudayaning perkara, ora ana perkara cuwili kaya napa sing waluput saka kendalining sing kuwasa. Sing nomor kali wong niku iso mantep keyakinane nang gone pangerane. Dene ora kepengin apa wae, kejaba mung kepengin tumuju nang gone pangerane, iku nek dene yakin sak yakin-yakine nek akhirat iku selawase gak ana pole. Nek akhirat iku langgeng selawase sing gak ana pole. Sehingga dene gak perlu budak urusan donyane. Mergo napa? Dene duwe keyakinan sing nomor 3 nek donya niku ma'rifatud dunya annahu fanin la yabqa. Donya niku namung sawetara. Donya niku sediluk namung sawetara. Mergo donya iku sawetara, akhirat selawase tanpa winates mangsa, mongko wong-wong sing keyakinane tumancep donya mung banget sediluke, akhirat selawase, mongko wong sing kaya ngoten niku mesti mentingno urusan akhirate, dene urusan donyane niku namung sak kobre nek ana turahan wektune. Nek wong sing kaya ngeten iki lho mesti sithik rasa susahe. Sithik rasa susahe. Wong sing kaya ngeten iki ya uripe ya bungah nang donyane, ya bejo besok nang gone akhirate. Suwalike nek ana wong sing dipikir kok trimo donyane, mongko wong sing kaya ngene iki mesti kesel jiwa, sak raga sak pikirane. Dekne ya akeh susahe. Dekne yo rekoso dunyane yo cilaka nang gone akhirate. Dadi nek ana wong sing dipikir sing digudak kok dunyane, dekne kesel jiwa raga sak pikirane. Dekne akeh susahe.
Dekne yo rekoso dunyane, yo cilaka nang akhirate. Ning ana wong sing dipikir kok akhirate, wong sing koyo ngene iki sithik rasa susahe. Dekne kepenak le urip nang dunyane, sekaligus bejo nang akhirate. Mun kesimpulan sing kudu jenengan iso mung ajeng kula rampungno ya ketok wektune kedawan. Niki ngeten kesimpulan sing kira-kira jenengan iso nang lumai jagat kuruping langit iku gak ana perkara gedhe kaya apa utawa cuwilik jlimet kaya apa sing wal luput saka kendalining sing kuwasa. Rezekine menungso niku lho, rezekine menungso iku wis ditemtokno karo sing kuwasa kawit menungso iku mau durung dilairno nang donya. Rezekine menungso niku wis ditemtokno karo sing kuwasa kawit menungso iku mau durung dilairno nang donya. Rezekine jumlahe pira, tekone sebab apa, engko enteke ya sebab apa dene mati taun pira. Lho ngono ku wis ditemtokno sadurunge menungso iku mau dilairno nang donya. Mergo rezekine menungso wis ditemtokno kawit zaman semono, yakinno nang jero atimu nek rezekimu iku ditanggung karo pangeranmu, Gusti Allah niku lho ora bakalan keliru wektu ngedumake. Ketika ngedumake ya ora bakalan keliru. Ora ana wong iso ngoyok rezekine wong liyane. Dadi tak balen malih, rezekine menungso ku wis ditemtokake kawit zaman semonone. Sadurunge menungso iku mang dilahirake. Gusti Allah niku gak bakalan keliru wektu ngedumake. Ya ora ana wong iso ngeroyok jatah rezekine wong liyane. Makane aku gak perlu peng-pengan trimo budak dene, ya ora perlu aku tukaran karo bola, karo kanca trimo royokan dene mergo Gusti Allah ora bakalan keliru wektu ngedumake. Sepundi wau rezekine menungso niku wis ditemtokake kawit zaman semonone sadurunge menungso dipun lahirake. Gusti Allah gak bakalan keliru wektu ngedumake. Ya ora perlu aku ngentekno umurku trimo tak budak dene, ya ora perlu aku tukaran karo bola kanca trimo kroyokan urusan dekne sebab Gusti Allah gak bakalan keliru wektu ngedumake. Nang lumahing jagat kuruping langit gak ana perkara sing wal luput saka kendaline sing kuwasa. Wong iku nek iso yakin karo kuasane sing maha kuwasa, mesti tenang, tentrem le urip nang donya, dekne yo bejo nang akhirat kono. Anane wong ku atine gresah, anane wong ku atine nelongso. Mergo dekne kulino ngandalno akale bloko. Mergo napa? Akale manusa iku kemampuane mung sithik bloko. Angger akale ora ganduk terus dianggep ora ana. Jenengan ngerti yo, sing kuwasa ku lho gak tau kentekan dalan, gak tau kentekan cara kanggo nyukupi kawula. Tak baleni, sing kuwasa ku lho gak tau kentekan dalan, gak tau kentekan cara kanggo nyukupi kawula.